Dudu rembulan dening Sumono Sandi Asmoro. Dudu rembulan sing sigar kena jempare. Nalika permati dolanan pasopat. Dudu lintang sing ajur nalika palgunati matek aji lebur saketi. Lintang lan rembulan tetep benteong gandulan langit. Mung manungsa sing rumangsa bisa ngrapal mantra adeg-adeg. Kiblat papat 5 panjer ngobrol derajat pamer pangkat. Rumangsa dadi lelanange jagat. Dudu rembulan sing sigar kena jempare. Nalika permati dolanan pasopat. Wong konang kinukup kabar jomplang. Balada Surablengi dening Sumono Sandi Asmoro. Surablengi tumulai nyawang kaca pangilon ing poman. Sakwise dandan cara warok, klambi ireng, celana ireng, pudeng ireng, nuli jumangka. Goleki swara gamelan ngungkung ing tengah alon-alon. Rumesep balong sumsum. Ning nong ning gong ning nong ning gong. Surablengi meso. Terus jogetan mlebu tengah kalangan. Iya, jan ora ndelomok tenan. Ngono. Aloke narika weruh wong-wong rebutan ngangkat barongan. Surablengi mubeng kalangan. Ngitung tontonan sing pamer kabisan. Ana dangdutan, ana jatilan, ana larungan, ana kakang sendok sisan. Nanging ana ngendi dununge geguritan. Takono geranganmu sing ongkang-ongkang ing paseban kae. Aloke kancane. Surablengi tumulai nyawang paseban ing atine tuwa karerangan. Jebul isih ana kang kasingsan ing wilahane jaman.